Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Nalikane ono Summit of Transforming Education, senajan ono karepatan ke desa donya, tujuan pendidikan kudu diatur. Summit iki sing timiwiti ono tanggal 19 September sing wis kepungkur, bagian Algemene Vergadering ongko 77 dening Verenigde Nasies. Bapak Presiden Santoki anggone matur ono ing perpidato, kudu wani merantas kanggo kemajuan, sistem pendidikan kudu dianyar ake, lan kanggo pembangunan masyarakat luwe ape. Diaspora Songko Suriname ono ing Amerika Selatan disuwuni marang Bapak Presiden Santoki, negara kelahiran dipantu kanggo pembangunan. Bapak Presiden matur ake wong Suriname sing podo manggon ono ing Amerika Selatan, bantu lan gelem ngrewangi ake, senajan negara Suriname bakal ditoto sing luwe apik. Sarane Bapak Presiden jumenengake werkgroup diaspora ono ing New York liwat permanente vertegenwoordiging van Suriname ono ing VN bisa nyambut gawe peparengan karo Diaspora Institut Suriname. Nalikane kunjungan ono ing tanggal 8 September ono ing Kuba, Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Bibes duweni hubungan karo Surinamse studenten gemeenschap. Siswa-siswa anggone matur, kanggo kang kuripan angel banget. Menteri Ramdin anggone matur bakal duweni hubungan karo Fly Always, kanggo ngirimi paket belanjaan sing ora larang banget. Uga kanggo bayaran sing tandungan bakal dipenerake supaya siswa-siswa bisa nampa kanggo bayaran setahun. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.